Bos, Hei, kenapa to? iya sayang. Ngabuk ping pira kuwi? Terakhir gitu. Tenane, Bos. Oh, belum terakhir gitu wis sesuk sayang salah. Garek ngenteni lemune sayang lho, kok pokoke ditunggu wae lho ya sayang dulu. Ngenteni panene. Ngenteni panenan esuk ndak wiwitan, wiwitan ya tak undang kabeh nganggo ingkung gede-gede lho sayang kaya mak ya. Lah iya. Lah kok bandak joget-joget engko nek kepleset piye engko? Ya ora kok le. Lah nggo rabuk sakmono kok. Iki rabuk kaya beras lho sayang lho. Elang mau nek apa kuwi kewan ning remete jinjok kok tulung-tulung kok. Lah ngrembet tekan jero kok ya wedi no. Mulai aku saking rabuke wegah ning logam mlesek aku kok wedi aku kok. Wis ngono. Halo. Halo ae ngrembet nah wedi aku ngrembet. Lah, oh ndek nene anu, aku nek rabuke utah kuwi lho. Aduh. Ada yang. Lho, mandak kesel ta lakno kuwi. Oh. Bojoku kok nyusul, kae bojoku kok nyusul bojoku. Iya. Nyusul. Ngomong nek anakmu turu ora mesti wong wedok kaya ngene. Oh, nangis bandakane piye kuwi? Ya Allah. Malah dhek mung micak kok le. Bandak nangis. Lah sesuk nek panen to dite akeh. Kok anu kayak nang panan-panan tutut dalam itu wae. Engko nek dite akeh ora anu, ora ketok nek nampa duwite to akeh engko. Kok le ngamesake wong wedok kaya ngene. Apa ya nek nangis sak bos kowe bos. Wong menang karo mesake wong wedok kaya ngene. Terus salah kaya ngene kok jek beneran cek dilarani terus kepiye iki lho kaya ngono. Oh. Kamu le maju rabuk ben raben. Ana gak ya mulih men dirabuk wonge.